Nek gawe centelan ngarep lawang ben piye mbok maksude kae, Mbok? Jenenge nek kecilan ki gekne kupat, lepet, sengkaruk, ketan. Kuwi ki ngecili ki ngedonke arwah sing cilik. Sing cilik sapa? Lah bayi-bayi kuwi sing urung dewasa. Ditegekno ngono. Heeh. Ora kanggo mbah-mbah. Ora, engko nek sing cilik kuwi nek ragekke nang kahanan kono ki njaluk kancane sing digekke kuwi. Aku njaluk buntele lepet kuwi ta anggur buntele aja. Wong sanak sedulurmu ora gelem ngegekke rek. Njaluk aku njuk cengkaruke saithike to. Aja. Wong dulurmu sanak sedulurmu wong tuamu ora gelem ngegekke rek njaluk. Iki tak kanggoke setahun, nek rung setahun nek rung dikai wong tuaku nah rung tak entekke. Nek bedane karo sing bodho. Nek beda gedhe iki wong sing arwah wong tuwek-tuwek kuwi bagiane sego. Jangan wedang. Arwah cilik ketan, kupat, lepet, sengkaruk. Terus digantulke ngarep omah. Ora ning ngarep jero omah. Nang lawang. Nek Bali. Lah emang kanggo sapa wae? Pinggih kanggo Mbak Ayuku Radiem, kanggo adine Pak Dirjo sing jenenge Suwarno, kanggo anake Kang Samidi Senen Ngandul, kanggo Nasrullah ki biyen mbah anake Mbah Darti, mbah anake sapa ora ngerti. Biyen sing rawat Mbah Darti. Wis ngono tok. Nah ya wis.